waktu malam atau wing siang wasau jati sayyi'ah langkah tambah mulat bujo wadon ingkang akhlakipun awon sayyi akhlaki kok ngene utawa sebalike sing jaler akhlaki awon iki piye supados berubah dados sae lan iki dipun ajukaken ingkang upami pun ingkang awon ingkang estri ingkang kakung ngajikaken maus niki ingkang awon ingkang kakung ingkang estri ngajikaken maus Ustaz Ba'adil Asli Al-Qadiriyah niki wajah risu lanwak tonggo ingkang awon akhlake wapos wajil kolbi lankan menulak atosipun manah wawwe didarika lan lintu lintunipun. Terus keteranganipun wa ahwalul akhirati lan malih kadang menulak perkara ingkang nusahaken wonten akhirat kados napa perkara ingkang nusahaken wonten akhirat kaduburil fatanati indal mauti kados dene duginipun malaikat-malaikat ingkang tugas uji tugas nyoba dateng tiang-tiang ingkang pecah bersama lagi dan ini sangat dituat namun nek tiang ini ku kerso ngajakakan mas Ustaz Da'atin Asli Al-Khawdiriyah wamai tanti suki wamale kados pecah sing awon pecah awon itu kados ini kita sebenarnya betul ngarep paket niku pecah gantung nikla awon bunuh diri awon nah waktu sebuah tentara jadi niku kabure majikah kemos Ustaz Ba'adil Asli Al-Qadiriyah niki wafit nanti kobri langkah dan menolak fitnah itu kubur fitnah yang kami wonten kuburan wadah bilan siksa kubur wahawil mautifi langkah dan menolak perkawis yang kami wonten dipun remeni naik wonten orang-orang maksar masya Allah wa ma'ya kaufi nasyadaik wal pandai dan malik perkara yang terjadi dengan jadosakan kawoleh-kolehipun menungsonipun wonten ora-ora masal wakta tato yuis suhufi naliko buku catatanipun ngamal sami mabur piambak-piambak jados ngamal kita jados panjenengan mulai badal maghrib utai badal isya ngamal mau sholawat nariyah maus lintu-lintu ini pun ini dicatat di sedoyo kalian poro, kalian molok malaikat masa Allah minjing nek wong sampun wonten si alam akhirat wonten si poro-ro maksar kuwabe cemerlang buku sing dicatat ini pun dipun buka, dipun walos masa Allah buku ini sih sami mabur makin nek sakit nampani tangan tengen alhamdulillah nek sing awal tangan di tangan jiwa masya Allah dan itu antara lain dengan kadang masih nulak reposo nulak kan boleh-boleh ini ngajakkan mas musabda antara kasih Al-Qadiriyah antara ini pun wawaznil akmali wal mururi ala siroti namanya nabiko nama dipun tindang ngamal-ngamal ingkang sae dipun timbang ingkang awon ugi dipun timbang wal muruli ala sirat lan liwat dateng siratal mustaqim wat masya Allah sing tembriku watipun iku langkung cilik daripada rambut aneh tapi watir weh cilik daripada rambut tapi bukan pedot nah iya jangan wis niki menika poso banget niki dan kan ngulak disudi ini kok antara lain majikaken mas musabdaatil asli Al-Qadiriyah niki insya Allah ini sepaitah pun agung sih sangat dan kalau yang tak ya ini ngamalakan ngamalakan ya ben kalau ngamalakan terus wonten niki keterangan pun
musabba anil asli al-qawdil al-hiki khusus dihi hadil umat dunia sa'iri umat. Jadi khusus umat-umat Muhammad ini sehingga dah wiridan ini umat sa'derengi pun boten tuk rong sobahan wa mesra'an dipun wawos enjang langsung ten kaya kobla dulu isyamsi wa kobla guru biha sa'derengi pun medali serengi dan sa'derengi pun surupi pun serengi itu ikan lampu sahe nek boten sakit ngaten wis pokok siang dipun wawos dalu dipun wawos taukul lah yaumin marrotan nek boten sakit pagi sore nggih kaping sepindah sampun cekap pagi mawon utawa sore mawon fil masai alis sobat ina wakdal sore utawi pagi dasar ini saben dinten kaping sepisan kok panggatase dereng saged taukul lah Jumat marrotan to sak boten-boten nggih setiap Jumat, setiap hitung dinten kaping sepin sepindah nih tadi kok tanggung ringan nih kula Jumat di marrotan dan sendiri gua rumah itu tiang-tiang nih tapi tiang-tiang dusun nih ku wiridane nih mungkin setiap si malam malam nopon ku Prabu ini ku wirid nih di pelu nih ku karena kau wiridan nih musabda abis asli aku dilihat nih marrotan sakit sambutan-sambutannya setiap satu minggu ambil kaping sepindah aukul lasanatin marotan sak nemen-nemen setahun sepindah orang bapak-bapak ibu-ibu sedaya ingin kami menghormati terus si terus akan ngantung sekedik wamin tambah ibiya zaran mulitadi sona saking paidahipun ilang pengurangan.